Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul 'adzim. Hadratal ulama ilal kiram warasatul anbiya para kiai para ustaz Ustamiin ustamiat, sohimin sohimat, ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya lajengaken pengaosan rutin kitab Nasuhul Ibad di sahri Ramadhana. Monggo kita sareng-sareng muji syukur tadabur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat iki tasih pinaringan rahmat hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan limpahan rahmat dan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya, wonten saat ini Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kali panjenengan saged kekempalan wonten majelis inggih punika Masjid Anwarul Husnuddin sing tujuan pokok thalabul ilmi sarana kawontenan sihat wal ya Allahumma amin. Muga-muga napa ingkang kita kaji mangke mulai awal hingga akhir kundur kula sampean kabeh oleh ilmu ingkang migunani, ilmu ingkang manfaat fitri wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, monggo kita lajengaken sakniki makola utahi pengucap kang kaping pindho. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saniyatu utawi pengucap kang kaping pindho iku an Abi Bakrin saking sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, muga-muga ridani Gusti Allah anhu dumateng Abu Bakar As-Siddiq. Salasun utawi perkara telu iku latu dakroku ora ditemu apa perkara telu bisa lasin kelawan kahanani telu. Aisalasu tegese utawi telu kisolin piro-piro perkara ikula tut labu ora bisa di luru apa perkara telu bisa lasati asya'a kelawan telu piro-piro perkara. Jadi ono perkara telu jarene Abu Bakar As-Siddiq sampean golek ana mumet kaya apa gak bakal kepethuk perkara telu niki, merga perkara telu niki sampun ditentokaken kali Gusti Allah. Lah perkara telu sing kula kali sampean kabeh mboten saged njangkau perkara telu napa niku para hadirin,
Al-Ghina Sumiji Sugi Bilmuna kelawan den arep-arep Bidomil mimi kelawan domaimim Iku jam'u munyatin dadi jamak lafate munyatin Aifalayak sulu tegesi omoko ora hasil Opo al-Ghina Sugi bil amani kelawan perkara kang di arep-arep Balkis mati tegesi balik kelawan pandume pandumane minallahi taala saking Allah taala dados nomor 1 sugih niku para hadirin kakenek diatur kali menungso sugih iku kakenek diuber merga napa sugih iku wis ana pandumane saking ngersane Gusti Allah lah tugas kula sampean kabeh ana apa wong jenenge gak ero pandumane Gusti Allah wis yo ikhtiar kula sampean kabeh ikhtiar pados rejeki saake-akehe. Golek wis kathah rejekine didamel sang ibadah cek iso sedekah, lek wis menuhi iso cek saged ngetokno zakat. Cek iso bantu fakir miskin, anak yatim, duafa niki cek saged bantu, tujuane namung ngoten. Akan tetapi kula kali sampean kabeh gak iso nentokno sampean iku sugih kaya wong sing sampean sawang sing sampean anggap sugih. Saiki ana wong dodol bakso lawaris pembantune mawon masyaallah 7. Cabange 18. Jadi wong sukses berarti sugih jragane. Sampean nirono dodol bakso apa to iso sampean padha mek sampean kira-kira sing sampean bayang mawon iku sugene rek tabange baksune 18 pembantune cuk situk panggonan 7 sukses temen wong iku gara-gara dodol bakso terus sampean melok-melok dodol bakso kira-kira saged nututi nang wong sing sampean bayangan wong sing duwe derajat sugih kan dos mekaten. Jawabane tentu mboten saged. Lho niki ndodono bile sugih niku wis ana tulisane to Gusti Allah. Lah lek pancen tulisane dadi wong sugih. Dadi jeragan-jeragan bakso cabange 18. Cok panggonan pembantune 7 kan wis tulisane ten mriko wonten sampean nirokno. Lah lek iso lak kabeh dadi gimana buatnya? Ono uang ternak petik berhasil kandangi 1 hektar berwadu ini. Dan mereka pun PNI sak dokan lek dodol endok ni warwadu ini 1 ton endok. Saking kandai petik oleh endok. Yosok kita menjawab. Lah tugas sampean nirokno. Lah nirokno iki minangka usaha kula sampean kabeh sapa eruh awake iki iso sukses kaya wong sing duwe pabrik utawa ternak pitik sing sakmonten ombo-ombo. Terus sampean melo tuku pitik kabehane pitik sing ndok-ndokan yo milih 10 pitik. Gula angen-angen mendok-mendok wis tak dolndoke engko tak gremno ae wis 10 mendok 10 dadi 100 engko 100 dadi petik-petik kabeh lah 1 petik 100 mendok 10 lho wae aku dadi jerakan petik rek dilungkan apa to mesti iso nututi bayangan sampean anggap kados mekaten kira-kira jawabane mendung ten Dalek ningali kakadang mekaten berarti sugih wis ana takerane teko Gusti Allah. Kula sampean kabeh nggone idunya gak perlu nemen-nemen, gak perlu mempeng-mempeng. Merga napa? Dunya niku namung sekedar sawang sinawang.
kaya-kaya wong iku sugih mesti enake, akan tetapi enak mboten tergantung oleh nrimo panjuman saking ngersani Gusti Allah. Masalah kepingin enake lho. Sampai ningali mesti harta bendane kata mesti sugih. Padahal kula kali sampean kabeh mboten. Darene Gusti Allah niku ngendika Kanjeng Nabi ngendika wong sing kenek diarani sugih niku iso nrimo bikismatillahi kelawan pandumane Gusti Allah. Ya iku wis sugih wis. Lah wis usaha mentok kok gak berhasil sampean nek gak nyalano Gusti Allah. Cek gak putus asa. Lho nyambut gawe ngene tak tirono aku kok gak iso kaya wong iki kaya. Balike kula sampean kabeh sadar iya memang Gusti Allah iku wis nyukani takdir nang kula sampean kabeh, panduman kula sampean kabeh iki sak meniki menurut kula sampean kabeh sing cukup digawe ibadah dhateng saking Gusti Allah. Aja nirono sing mboten-mboten. Uang iku lek njangkut nang kekayaane wong, biasane kok timbul sing macem-macem. Terlalu cinta dunia, terlalu cinta jabatan, akhirnya engko timbule sing macam-macam. Nek gak rampok engko ngentit. Nek gak ngentit ya korupsi. Nek gak korupsi fitnah. Nek gak boten-boten akhire timbul hasud mergo napa? Sumbere metu kok terlalu cinta dunia. Padahal kula kali sampean kabeh sadar bile dunia iki wis ana takrane saking Gusti Allah. Setunggaling dinten para hadire wonten tiyang saleh. Semerap tiyang saleh sampean. Ya insyaallah kaya kula sampean kabeh niku wong saleh ku penggawane bagus-bagus, kelakuane bagus-bagus. Lah ten mriku biasae ya mbok seminggu pisan, mbok saulan pisan iki sapa nang omahe raja, nang kerajaan. Setiap dugi nang kerajaan dene pesen nang raja niku wae sang raja sampean bagusi nang wong mesti sampean oleh kebagusan lek ana wong eleki sampean we jarno keelekane wong iku mang bakal ngenehi awake dhewe sajane ngoten oh ngoten ta nggih wis cuma nuturi ngoten tok nang raja akhire mule. Engko oleh seminggu maneh moro nang kerajaan, moro nang raja maneh, pesen maneh sang raja, kula titip pesen dhateng sampean, sampean bagusi tiyang, sampean bakal dibagusi. Lek ana wong eleki nang sampean, wis cukup jarno mawon, mungkin keelekan iki bakal ngeneki awake dhewe. Akhire para hadirin ana wong sing sire ati, ana wong kedunyan, wong jahil, wong bodoh. Dianggep wong saleh kuwi sapa nang kerajaan, mesti pamri masalah dunya. Sing digoleki harta benda pikirane ngoten, padahal mboten semerap ten mriku tujuane namung sekedar ngiling nara raja. Lah pikirane gak kudu golek nang raja kok mule oleh sangu, mule oleh amplop. Lho ngono pikirane. Akhire para hadirin dengan rekayasa tiyang niku wau sing pandangane namung dunya tok lakenan nek wong sing saleh iku mangsa bonang raja kok sing oleh dhuwit. Lah aku wong bodho lah gak oleh apa-apa. Mboten akhire tujuane kating rusak tiyang saleh niku wau. Akhire setunggaling dinten wonten kesempatan wong sing seneng dunya niku wau wong sing bodho gak ngerti hakikate dunya moro nang raja. Akhire sanjang ngeten. Sang raja ana ngeten. Kula badhe matur dumateng panjenengan. Prasa kula mbok kirangan ben minggu, mbok ben wulan iki wonten tiyang saleh sowan dumateng panjenengan sing sang raja. Iya ana. Sampeyan mboten semerak. Tiang soleh niku asline mboten remen nang sampean raja, mboten remen. Oleh ngomong jarene dudal-dudal panjenengan jarene ababe raja iku badhek ngoten. Ya Allah jenenge raja diomongi ngoten ya kira-kira mangkel napa mboten?
Ya atine murka para hadirin. Ah, aja temen aja ngomong ngono. Lek mboten percaya sampean, suatu saat lek wonten tiyang saleh sing sampean anggap bagus niku ndugi dumateng kerajaan, sampean celuk sampean gak ngomong ide-ide kali sampean. Engko lak ditutupi cangkeme mergo kuwatir ambu abab sampean. Ya Allah diwaduli kaya ngoten wae jenenge raja diarani ababe ba badhek. Ya lek poso badhek-badhek titik rada enak nggih ya. Sampean ngrasakna ababe wong poso. Yo badhek-badhek rada sengir-sengir titik ngoten ya Allah. Wis aja ngakean apa wis mulya perlu tak buktekno omonganmu. Nggih lek mboten percaya raja mangke lek tiyang saleh dugi ten mriki sampe nyeluk sampe idekno sampe gak omong-omongan lek mboten percaya. Oh ya wis tak buktekno akhire pun tiyang sing kedunyan sing bodho wau mundur karo ten griyane. Ro biasane lek dina iki kiai ku mesti sowan nang omahe raja mesti wis. Akhire dinten iki karepe omah. Loh kok lak ketok rupane kiai ketemu kok bloane tebu mlaku ketemu. Semra ketemu sampean. Ya golek mule mlaku sikil iku ketemu mboten. Wah wis tepak iki tepak akhire dinten iki karepe omah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jek ten pundi sampean? Kajenge ten kerajaan. Oh nggih, monggo mampir ten griya kula riyin, mampir ten griya kula. Lah kula niki nggih titik kathah lak kepingin sih hormat kados raja ten sampean, kula titik kathah nggih kepingin mulyakno sampean. Monggo sampean mlebet ten griya riyin. Oh nggih. Akhire mlebu nang omah. Omahe wong sing seneng dunya wae. Sing bodho niku wae. Akhire mlebet ten griya dikeken lungo ki bali. Kowe disiapno kowe. Panganan di jero omah disiapno ternyata napa para hadis sing disiapno niku semua mriki ngoten tahu teh. Tahu teh sing masakane bumbune niki terlalu mambu bawang. Akhire dikei bawang ten mriku kathah bumbune dijak nedha para hadis pun nedha. Mantun nedha-nedha pun alhamdulillah matur suwun sampean purun mlebeten griya kula. Purun saran-saran dahar kali kula pun saniki kula mboten menghalangi jenengan tujuan sampai teng kerajaan monggo sampai budal nang kerajaan. Ya Allah, kowe pinter wae bodho acarane. Akhire pun mlebu nang kerajaan raja paham. Ana sing laporno jare abakku badhe kepengin nerubah. Engko sing bener iki sing endi? Akhire tamriku melebet kiai nang kerajaan. Wis cekak critane pun wulu-wulu salam ten mriku. Pesen mahale kiai. Sang raja pesen kula mawon, lek wonten tiyang bagusi ten sampean bagusi. Lek ana wong kok ngeleki sampean, semerap ngeleki ya sampean. Dikempit kelek ngoten. Nah, kira-kira niku. Lek ana wong berbuat jelek kepada sampean, pun sedarno wis engko eleke iku mah bakal keneki wonge dhewe. Oh ngono ta nggih. Sik coba rinio dari neraja. Sik coba rinio nyidek. Oh nggih sang raja akhire nyidek. Apa sing kok omongno meh? Ditutupi wong jenenge dekne mari mangan panganan ibarat mriki tahu tek ambu bawang cangkeme oleh ngomong kali ditutupi mergo napa kuwatir abape dekne diambu kali raja. Akhire ngomong ngeten nggih sampunten mawon sang raja jenengan lek kepethuk wong sae sampean saeni lek kepethuk tiyang awon wong elek kersane mangke kaawonane cek ngeneki awake dhewe ditutupi yakin raja nek bener lek ngono wong sing laporno ya iki apik njobone tok elek betitete gek jero atine ngoten cuma gak diomongno jadi apa begitu nyidut ditutupi. Lah prasangkane raja berarti dekne kuwatir ambu abape raja sing diomongno kali wong sing arep. Ya wis, gak apa-apa tak trima. Wis, lek wis ngono sampean kundur pun. Nggih pun raja kula kundur mulih para hadirin.
Barang muli rojo kan jengi mati ini gak ngarep ya gak patah. Jengi rojo itu ada bagiannya dewi. Sing bagian nyekel uang dewi, sing bagian ngajar uang dewi, sing bagian melebono nang penjara ada dewi. Akhirnya rojo ini kok kirim surat ke hadirin. Lah rojo ini kok kirim surat gelem gak gelem kudu teko. Langku lek teko di pasrano nang bagian pintu gerbangi kerajaan dan beku sopo wong ising gawa surat iku mang pesene rojo sopo wong ising gawa surat teko aku ojo kesuwen. Jadi pesene nang menteri-menteri ini ngoten nang prajurit. Engko langsung blend sese tenulangi. Ya Allah ya lewat bus waro kadil aiki uang ya. Dikongkon beleng kok sesetan lulangi tokno kabeh belungi dagingi tokno mari kono jahit lewet kok jahit isen ono dedek jeruni kebuk ono dedek kok jahitan mana kok baru kek nonang aku dari rojo ngoten ya Allah ya lek garangan disini dedek kaya ngedeni pete lah ini uang ya para hadirin uang ini ya Allah akhirnya pun prajurit siap kados mekaten surat dikirimno bagian ngirimno surat nang yai niku wau. Nggih, jenengan angsal surat saking kerajaan niki sang raja badhe nyukani kabar dumateng sampean mungkin nggih badhe disukani bebu kabeh panjenengan kalih raja. Pranten kula mboten saged mika surat sampean. Mboten wantun kula betok utawi buka kabare surat sampe sampean. Gelem tak buatan burun sampai ke dasawan dumaten kerajaan. Akhirnya pun surat dicekel lame kiai kumang diwaca. Awakmu teko nang kerajaan bakal tak kei hadiah. Ten yo karo hadiahne katene beleh wae karo warokan karo. Hadiah di pasaran nang prajurit sing bagian beleh sing kok netel-netel daginge kuwi karo kowe. Pokoke omongane surat sampean nang kerajaan bakal dikei hadiah kali sangra. Pikirane gak mikir dawa-dawa ya budal ngoten mawon. Lah barang budal liwat di ngarepe wong sing bodho iku mang, sing kedunyan wae lho sing fitnah dari abape raja bathek wae lho, liwat di ngarepe omahe. Sampeyan kan jenenge teko ndi? Ya biasa aku kate ngelingno raja. Lah sampeyan betul apa? Iki aku oleh surat teko raja, unine surat aku kate dikei hadiah. Sampai wis gelok nang rojo seling paling pun gelok sampai oleh hadiah tuh rojo bong gipo surat itu sampai ke akan kulo nanti kulo pisan-pisan saya oleh hadiah tuh rojo emang kok jadi itu mau jenenge jadi kaget dunyan baru hadirin gimana kok mau terlapor apapun sampai sing dugeni nang kerajaan kali sampai bawa bukti surat teko kerajaan lho nggih pun matur suwun jarene sawon nang wah iki bakal oleh hadiah iki jarene sing kedunyan mal. Ya Allah akhirnya dindek di tengah lawangi gerbang menuju kerajaan gawa surat iku mang lah pesene sing jaga gerbang iku mang sewaktu-waktu ana wong nyekel surat teko kerajaan aja kakean omong wis aja atik kene dirayu wis belen ngono ae ndang lulang ngono ten akhire pun ketemu ten mriku seneng dekne gawa surat teko raja diendek ambek juru kuncine gerbang niku wae mandeg sik. Lah napa sampean kandhang-kandhang kula niku oleh surat teko raja. Kula dikengken dugeni raja. Sik tak delok surate. Lho niki nek mboten percaya. Didelok ora hak. Lho bener iki surat teko raja. Pun lek ngoten sampean mandeg riyin. Lho kula tak ten raja kula niku mboten surat niki. Badhe nrimo hadiah. Iya, hadiahne iya. Iki lho hadiah murene. Nggih. Awakmu tak siapi pedang. Lah napa kula wis siapi pedang wong kula badhe mundhut hadiah teko raja. Pesene raja sapa wong sing nggawa surat, gelem gak gelem kudu tak belek kudu tak seset tulangi. Lho mboten kula tak ngomong dhewe nang raja salah. Salah niki kliru niki mboten kula niki asline. Wis gak pesene raja pokok wong sing nggawa surat
kudu tak belek. Akhire pun wis gak iso nolak maneh dicekel dibelek, diseseti pun. Lulange diseseti daging belunge ditokno, didondomi. Marengo diiseni dedhek para hadirin ya kaya patung nek 17 Agustus ngoten nika para hadirin. Dipikul ditenggoluk kalih penggawaan iku raja niku wau. Dibeta dumateng kerajaan. Sang raja niki tiyang sing beta surat saking panjenengan nggih niki tiyange pun kula melaksanakan tugas sampean niki pun kula beleh pun kula seset pun kula iseni de bareng diterima kaget raja lho sungguh mriki ngoten lho la kok iki mongke nggih kirangan lah niku wae sing beta akhirnya pikirannya bingung apa sih kok iso niru wong iki kok niru sing ngandani kabar aku kok iso sing ngekei kabar nang aku lek ana wong drengki nang aku gak seneng nang abaku dadakno kok malah dekne iku masih kok beli iki apa sih ceritane nggih mboten semerap cak raja pokoke sing beto surat niku wae akhirnya mboten kesupen. Iya ini teko nang raja kelunu teko tambah ero. Nah awakmu itu ya apa sih? Awakmu gak oleh surat teko aku tak sampun sang raja. Lah kok gak gori ini ku nandi. Lah ini ku adi terditi yang ini ku langsung kaken wajan mawon. Ya Allah disuka kaken. Gak apa-apa. Saya kira ini tak teko ini sampean pada waktu dugi dan kerajaan nembe niki sampean nuturi kula nggih sampean lek kate nuturi kula malih nggih lah pancen niku nggih ngeten sampean begitu kula celuk kula adepaken ten ngajeng kula kengken idhek ten kula lah napa sampean kok atik bungkem cangkem sampean nganggep abaku badhe ya pun ngoten ta sang raja pun ngoten pun salah paham ngeten critane kula badhe sowanten sampean riyin nika kula diendhek kali tiyang niku wau dilebetaken ten griyane lah kula niki disukani tedanan lah tedanan niku ibarat ngoten nggih panganan sing kata brambang bawangi sehingga abang kula niki mambu brambang. Lah lek kula ngomong kali jenengan ide-ide, lah kula tutupi sih. Mangke apa kula nek mboten mambu sampean ngoten. Oh tibake ngono. Ya nggih. Oh tibake omonganmu bener. Lah bener ya napa? Jare awakmu ngomong biyen wingi-wingi ngomong, lek ana wong lakoni kebagusan, sampean bales kebagusan, engko sampean oleh kebagusan. Lek ana wong elek wis jarno ae engko perbuatan elek bakal ngenehi awake dhewe. Bener lek ngono sampean bener. Wong sing mitnah nang awakmu ternyata sing dibelek ya kok ana awakmu sing tak belek. Lah berhubung surat iku kok kena wong, akhire wonge kena belek. Adi sing tujuan elek ngenehi awake dhewe. Raja durung percaya. Begitu katen mekaten baru percaya. Lho niki lho para hadirin, kulane maksud sampean gayu, bayangane aku lek nang raja oleh duwe, oleh hadiah. Gak oleh duwe, gak oleh hadiah, malah oleh mati. Lah niki dunya kula sampean kabingin ngoten. Masalah dunya rezeki model ya apa? Silakan sampean padosi. Akan tetapi lek wis berhasil, ya akhir hasilnya kula sampean kabeh oleh rezeki iku ketentuan saking kersane Gusti Allah. Dadi gak iso dunya digoleki kejaba kelawan pandumane Gusti Allah. Pun cara jengipun kuasa babu lan sifat enom utawa pemuda bil khidobi kelawan pacar pala yasulu mongko ora hasil apa asababu enom bil khidobi sari kelawan macar rambut utawa nyemir rambut bil khinai kelawan pacar wanahwi hilang sepadani pacar. Jadi maksud pacar untuk gendaan iku berarti pacar rambut tadi nyemir rambut pemuda itu
Paling ya jenenge pemuda, jenenge enom niku ya umur 10 tahun sampai 20 tahun niku jenenge pemuda. Dadi enom-enome wong ganteng-gantenge arek, ganteng-gantenge wong. Iku antara 10 tahun sampai 20 tahun. Lho lek wis sampe tuwa, wis umur 90 tahun dari Abu Bakar, gak kene sampe keping koyo arek enom maneh wis gak iso. Masih dipacar rambuté, disemir rambuté, sing asale putih dadi ireng disemir ireng, sing asale putih dipacar abang rupa abang rambuté, sing asale putih disemir rupa ijo rambuté, kaira iso bali enom maneh jare Abu Bakar ngoten. Encene ya apa nyawa iki gak kena disingitno, nggih napa mboten? Lek rambut kena disingitna para hadirin sing asale putih disemir ireng dadi ireng. Sing asale putih disemir abang dadi abang. Akan tetapi lek umur, lek pemuda, lek wis tuwek disemir model ya apa gak iso bali enom. Paling ya wong seret kaya-kaya mudhun 5 taun mboten mawon. Akan tetapi umur tetep tuwek. Lek gak percaya praktekno niki. Dawuhe Abu Bakar lek gak percaya praktekno. Ki omah sampe lek ono mbange. Mbah lanang, mbah wedok, sekirane umur 80 taun utawa 90. Si Mbah rene, Mbah. Ana apa, Nak? Rene, sampean mriki to sampean mriki. Sampean kira-kira gak kepengin ganteng maneh, Mbah. Ya kepengin, Nak, kepengin. Lah karepmu ya apa nang ngene, Mbak? Rambut sampai sing wis putih bersih iki, Mbak. Tak semire abang, Mbak. Sampai cek keren, Mbak. Kake cek dadi nom maneh. Lho, temen anak. Lho, lek gak percaya, wis salah. Lek mboten percaya kula, mungkin sampai buktekno, Mbak. Ya wis gak apa-apa. Akhire siap kuwi, Mbak. Yen kepengin enom umur 80 tahun. Akhirnya semir abang ambek putune para hadirin, rambutnya disemir abang. Mari ngono mlaku sak dalan-dalan ten mriku. Kira-kira ana wong sing nyenengi napa mboten kira-kira? Lah karepe cek bali enom maneh. Berhubung disemir abang ya pancet. Omongane ya pancet groyo-groyo mergo wis tuwa. Sing ngene ya apa gak iso kaya arek enom maneh. Durung lewen mari disemir wis oleh romulan gak disemir maneh. Sing asale abang disemir abang, asale putih semir abang. Wis oleh romulan modot putine, wis oleh 2 senti. Akhire ndukur abang isor putih. Lah kaya gendera merah putih ngoten. Ya Allah, padahal kepingin enom lho, enom gak kelakon tetep tuwe. Oh, paling gak pantes mergo abang iki, Mbak, malah sampean kaya bendera merah putih. Wis diganti ijo, Mbak, diganti ijo. Lek iso ijo abang ireng, cek keren, Mbak, cek kaya arek enom. Ayo turutono, gak kira dadi enom malah digendeng-gendeng wong. Penale tambah tuwe tambah sampel adan nuruti putuku iku jare enom. Eh gak iso sampean iku mergo wis tuwe. Ibarat pari ngono wis wayahe njegluk. Ayo sing tawaduk sing eling digawe sujud rungkuk dateng ngersani Gusti Allah. Rambut wis putih gak perlu sampean iku kepingin kaya arek enom maneh wis gak iso. Sampai golek nois, golek om bawa itu wis umur 80 tahun. Tukar non celono leding, lalu celono sih ngumpet pedih kalau kau yare perawan yang gaya ngumpet sampai mesti lah ketarik ni. Masya Allah, ngumpet kau yang menure, gede ni sak mundu laru. Seneng kepincut sampai mergare enom, arek perawan gaya celono leding ngumpet kau yang ngoten. Mari ngono gawe kaos sing mepet pisan, sampean mesti ndelok rasane ya apa ya, pancangane sampean ngoten. Lambah sampean sing umur 80 tahun ge ana celana ledi wis, Mbak. Manut to ae, Mbak, sampean. Lah apa sih, Nak? Wis ala celanaan, Mbak. Cek ketok enom, cek keren, Mbak. Oh iya, Nak, gak apa-apa celanaan para hadirin. Mari ngono kaos sing mepet pisan.
Bila perlu anu Mbah, pripat sampean takane leng lingsa ta napa iku? Digawe yo apa iku lingsa iku? Lensa. Ya tunggale niku wae ta. Dadi mripate dipasangi bunder-bunder kaya cek kaya wong Prancis Mbah sampean. Dadi tak golekno sing warna biru, ya kaya wong Prancis Mbah. Lek perlu untuk sampean dipageri pisan Mbah. Dipageri apa nak stainless Mbah. Ya enggak Mbak, ono dhewe engko sampean ketok keren. Oh ya wis manut ae Mbak. Padahal untuk pasangan para hadirin dipasang pager trellis niku lho dadi kaya ono kamate niku tul wonten. Mari ngono ya Allah manut ae. Rambutnya disemir ireng manut ae dipupuri masyaallah digolekno wedak sing larang regane wedak pon. Dadi 250.000 regane. Mbane cek balik kaya arek prawan. Mal golekno lipen, masyaallah lipene sing rego 150.000. Ceke ketok kaya arek prawan. Idepe diwalik pendukur sing iso diwalik meni menisor. Kowe Mbah laku, Mbah laku, Mbah. Ketembok gliur-gliur. Lho kencengno, Mbah. Kae iso nak sikilku setruk separo, nak. Lho mlaku kaya arek prawan ngono lho, Mbah penampilan sampean cek hebat. Ayo kira-kira sampean iso tertarik ana Mbah model kaya ngono. Mboten, gak iso bali prawan maneh. Mergo napa maso dipola ya apa nyawa gak kene ditipu. Ya Allah sing delok malangku ya Allah Mbah iki rek ibarat sapu-sapu lidi tambah tuwe tambah menjadi jadi. Ya Allah niki lho tulane gak kene. Akhire wis barang wis terpaksa gak kene boleh para hadirin bae ku mang akhire mangan. Lah mangan ten mriku ketepaan ten mriku di omah niku gawe niku lho iwan apa sing ana lomboke abang di anu kok di gerus niku lho napa niku rek tempe mbek tahu niku di Bali ngoten niku padha desane gak ro Bali sampean niku lho ajeng mangan Bali ya Allah ndok mbek tempe dipangan mbek mbane mbah untu pasangan sing ana pager stainless sing mbah mangan kalian ndok mangan balian tempe, mangan balian tahu, mari mangan gak ada sikatan, langsung monggo. Tadi kuning-kuningin dok panting cerentel, gak trendless ini wau, gak pager stainless, gak untunin ini wau. Sing ngarep kuning, pinggire abang, mergo kulite lobok nemplek. Mari ngono ten mriku tahune nemplek putih. Ya Allah ngomong apa bebel. Ya Allah kasih do dadi perawan tambah diilono wong. Mergo napa? Umur gak kene disingitno, muda gak kene dibalekno maneh. Lek wis tuwek gak iso bali enom maneh. Mulane dikai rambut putih iku diilingno kula sampean kabeh kasuwe mana bakal mulih. Klambi sing batik model ya apa? Kasuwe mana bakal diganti putih. Pakaiane diganti putih. Yen wis budal ora bisa mulih ora bisa mulih. Jawa rudo papat rudo menungso tumpani kereta Jawa rudo papat rudo menungso kudu sadar awet dhewe gak suwe maneh bakal mulih mulih nandi ya nang omah ke abadi pian omah alam kubur alam akhirat iku omah sing sak temene omah lah omah ge alam dunya niki sekedar kontrak
Ya gak perlu omah kontrakan di api-api longgok kate mule nang omahe sing asli. Lah urip ke alam dunya nggih ngoten, gak perlu awake dhewe nguber sing asale enom wis nang tuwek kepengin enom maneh, aja diuber wong dilungkas bakal iso wanan ngersane Gusti Allah. Dadi wis gak iso bali enom maneh. Sing nomor telu para hadirin sing gak iso bali maneh terus si Abu Bakar. Wasihatu lan kuwarasan bil adwiyati kelawan piro-piro obat utawa tombo fala tasulu monggo ora asih apa asihatu kuwarasan binafsil adwiyati kelawan kahanane piro-piro tombo bal bisifailahi ta'ala balik kelawan oleh marasake Allah ta'ala. Di masalah loro sapa sih sing kepengin loro, kula jawab mbek sampean jawabane gak kepengin loro. Akan tetapi lek wis terlanjur kula sampean kabeh sakit utawa loro, sing iso marasno iku jarene Abu Bakar kudu tombo. Sing marasno iku Gusti Allah. Dadi sampean kudu paham. Lalek sing iso marasno iku tombo, kanok rojo iku mati woro hati, presiden mati, gak ono sing mati. Ternyata begitu loro jantunge loro kumat dibawa nang Perancis, saking kepingine waras, dokter Indonesia wis gak ngatasi dibawa nang Perancis, sak suntikan sak miliar paribasane, mulai ujung-ujunge mati. Ngene apa mboten? Berarti gak iso marasno tombo iku gak iso marasno penyakit sing marasno Gusti Allah. Temen lamun penyakit kena dituku ambek tombo mboten. Kan kok mati sing soge-soge niku. Bahkan sing soge-soge malah disiki mati, kagak mangan enak, akhirnya penyakit macem-macem. Lho, lek ningali niki berarti silakan sampean tombo mboten Ustaz. Ya tombo niku sing gak riwaran wong kula buktine lek ngelundas kula matur-matur nuntun wis kadon lho ngoten iki gak suwe maneh langsung aras iku ngelune lho berarti sing marang laos kadon aja ngoten os kadon minangka kula sampean kabeh lantaran sing marasna Gusti Allah kae gelek wong setruk-setruk niku lek jane iso nambani tombo mesti sampean tombo. Berhubung dan rikwe ditambah no ngalor ngidul entek dunya pun kata ternyata dunya ini entek wongi mati. Ini berarti tombo itu gak iso maras no sing ngekei tombo sing ngekei kewarasan iku namung Gusti Gusti Allah pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyaken nggih semanten utawi ingkang kawula aturaken mengenai mau kita rasana utawi pengawasan rutin wonten saat menika kirang langkungipun miwun ngagumi para punten. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.